saya lupa. Seorang wanita itu ada dua. Contohnya dalu menika. Mujudke syukur beliaunya Ibu sapa Ibu? Sanikem. Bu Sanikem. Iki mujudke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala, keluargane iso ayem tentrem kelompok dadi siji. Amin amin. Niki duduke syukur, Pak. Tapi secara riset penelitian saya, Pak. Riset ki lak sing dingge nyetel jaman biyen kae. Kaset. Yang tak tunjuk dasmu apa iku? Kowe lah kowe kaset ki sing ning ngarep omah, ngarep kaset. Keset ki nek nggon wayah udan yo akeh banyune kae njur keset. Kuwi kepleset. Kepleset iki sing ngene iki lho. Arep muni mencret ngono to. Tak tapi lambemu ora. Uang syukur iki lho. Ning kene ora rasah rono. Ning kene yo iso. Tak jelas iki to. Rono den. Gagah mau gel ndasku. Malah koyo kucing aku. Mboten sampean mriko jale. Ngeten Pak Minto. Heeh. Wong syukur niku enten lho. Syukur niku Bu Sarikem menika duduke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tapi ini saya bisa menunjukkan terah Mbah Sanikem, Mbah Madarso, keng disuwi dening Bapak Haji Sukamto, kulawarga. Nggih menika, Pak Kamto. Menika nduduke syukur mergo keluargane iso nyawiji dadi siji. Ning jaman sakniki Pak Minto nun sewu. Riset penelitian saya, wong syukur ki menungso kang urip nang alam dunya nek loro. Apa, Mas? Wong lanang karo wong wedok. Nek wong lanang ki mujuke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wis ketok, wong lanang ki 99,9% iki wong lanang iki mujuke syukur. Ora mbok genepi 100 ngopo to? Mergo sing kurang siji sok kalau nek sing nakal sitok. Iya iya. Iki besok bakal mlebu swarga wong lanang. Amin amin. Mergo sebagai tanggung jawab seorang pria, pemimpin rumah tangga, presiden rumah tangga. Wong lanang iki besok cadangane swarga. Lho Mas. Mergo lek nyukupi kebutuhane ning keluarga. Leres. Nyambut gawe ora roh isuk ora sore dienggo keluarga. Ning nek wong wedok niki enten loro. Heeh. Wong wedok menika enek loro, wong wedok sing ayu karo wong wedok sing elek. Kriterianya wong wedok sing ayu ki malah nduduke wong wedok sing kurang syukur. Loh. Mas, wong ngeten-ngeten iki didandani ya ben cantik. Mas, sadurunge panjenengan melangkah ke seorang wanita sing bersyukur. Sampeyan wong lanang mau besok cadongane swarga krana lek nglabui kulawarga. Ning lek tak rasake beda, Mas. Kok saged? Wong lanang lek tak rasake jan kaya tuyul kae, Mas. Lah napa? Nyambut gawe. Oleh dhuwit broke wong wedok. Nggih. Terus engko arep budal dimiki sik. Tuyul kae baru leh kaya dimiki kon nyambut gawe neh. Wis mbuh carane lek entuk kaya wehke wong wedok. Terus engko tekan omah leren diluk dimiki neh. Dadi aku kaya kowe iki jane asine padha karo tuyul. Sing kulino mik sampean ora.